Kullu khaifin utawi saben-saben wong kang wedi iku haribun mestine melayu saking sing diwedeni. Soale ewa kullu rahibin utawi saben-saben wong kang demen cinta iku talibun mesti ndoleki. Nek wedi mestine ngado, nek demen mestine nyedak to. Iki koyo ane simpel. Wa kullu anisin dina mesti dawuh saben-saben wong kang wis ayem billahi kelawan Allah iku mesti mustauhisun mestine bersah asing ngerasa gak nyaman bil khalqi kelawan kumpul karo makhluk. Wa fi nusqatin dalam siji naskah itu
redaksi lintune mustaufisun an-nafsi, asing kali nafsune dhewe. Niki dawuhe Syekh Binun Al-Misri kadose simple hal, koyone remeh. Tapi nanti kita pelajari. Setiap orang yang takut mestinya menghindari, menjauhi dari yang ditakuti kan. Dan setiap orang yang mencinta, mendamba, mesti dia mencari atau mendekatinya. Dan setiap orang yang sudah merasa nyaman dengan Allah, dengan perlindungan Allah, dengan rahmat Allah, dengan ridho Allah, maka dia akan merasa terasing dari makhluk yang lain, dari makhluk. Nek wis kumpul karo sing gawe makhluk yaiku Allah, maka kumpul karo makhluk niku pun dadi aneh, dadi asing boten terang. Sing pertama masalah sing wedi mesti ngadur. Sing wedi mesti ngadur. Kita itu kan gak ada fitrah, gak ada naluri dasar fitrah manusia. Biasanya kita niku wedi tenggene manungsa niku wedi peteng. Akhirnya ya apa carane golek padang, ya kan? Sampai alhamdulillah kan manungsa sing saged nemu lampu. Niku kan kawitane saka wedi peteng. Zaman rumiyin yo ngurupno geni, nyotek geni, suwe-suwe terus gawe lampu. Mergo wedi peteng. Akhirnya nggih penemuan yo apa bengkak peteng. Wedi karo hewan buas. Dadi nek enek hewan buas terus wedi mlayu. Akhirnya gawe omah yo apa carane gak sampai dileboni hewan buas. Malah jare wong biyen nek enek ulo dikengken nyebar uyan. Iku kan mergo wedi karo hewan buas sing jenenge ulo. Wedi loro maka sregep olahraga, sregep ngombe jamu, terus minuman herbal, makanan sehat. Mergo wedi carane ben ora lara, menghindar saka lara, carane hidup sehat. Termasuk sing nomor kali wong nek cinta sesuatu, seneng karo sesuatu mesti nyedar. Mesti nyedar. Seneng karo duit ya nyedar karo sumbere duit. Mbok nyambut gawe. Mbok nyedak juragane. Wong seneng napa niku hiburan utawa seneng dolan yo budal nang pantai, budal nang wisata. Pokoke tiyang niku enten naluri dasare dhewe-dhewe. Umume nek wedi mesti ngadur, nek seneng mestinya. Nah, saiki diunggahno permasalahan apa? Masalah ukhrawi utawa akhirat. Masalah akhirat. Nggih niku neraka. Niku mestine diwedeni napa disenengi? Diwedeni. Nek neraka niku diwedeni, maka mestine ngadur saka neraka. Lah carane ngadur saka neraka ya napa? Ngadur saking amal-amal sing saged nyebabne mlebu neraka. Kamu ten urutane gak seneng mlebu neraka, ojo sampai mlebu neraka ya berarti ojo sampai nglakoni maksiat, ojo sampai nglakoni dosa. Maka urutane niku sudah konsekuensi logis istilahnya. Mestine ngono, mestine. Wong seneng swarga mestine tambah nyedak nang swarga. Carane nyedak swarga ya apa? Ya carane nglakoni amal-amal sing dadekno nyebabno mlebu swarga. Kan mung simpel sajane. Simpel. Lah ngene iki senajan simpel kados ngene iki.
cara wong ditakoni kaya ane jawaban lesan padha tapi sing dilakoni lah seneng salat yo larang-larang yo kadang nek eling yo kadang nek gak repot yo jare seneng swarga lah kok salate larang-larang nah seneng neraka apa wedi neraka wedi lah kok jemasean enak nah niki rahasiane Allah damel neraka swarga didamel alam gaib damel alam gaib ben kita sing ten donya senajan to boten saged ndelok swarga neraka boten langsung saged ngrasakno swarga neraka tapi bondo iman bondo keyakinan sehingga iman keyakinan iki lah sing bakal diuji apa tenanan yakin tenanan karo swarga neraka napa mboten lek yakin iman lek swarga iku penak swarga niku nggone rahmat nggone kenikmatan maka nglakoni amal-amal sing ndedane tenggene swarga ya salat ya poso ya lomo ya nulung macam-macam niku mergo dasare namung keimanan namung keyakinan kok mergo boten saged ndelok swarga kanthi nyata boten saged ndelok ngrasakno langsung swarga senajan napa niku boten saged ngraosaken tapi mergo wis duwe iman akhire semangat oleh ngamal nglakoni amal swarga semangat ugi masalah neraka wedi apa seneng karo neraka ya wedi nah wedi neraka niku mboten bondo panca indra mergo dereng saged ditingali sakniki dereng saged disemrapi sakniki namung isane diimani diyakini lah iman kali yakin niki sing dadi rem kita kangge supaya mboten nglakoni maksiat ben boten nglakoni dosa boten ngrasa engko aku nek nglakoni dosa nglakoni maksiat engko mlebu neraka lah piye gambare neraka piye rasane neraka kan dereng saged iso nimbul yakin dikandhani teng Quran neraka niku ngenten dikandhani teng hadis neraka niku ngenten nah bondone namung keimanan artine umpame enten tiyang kok ditakoki neraka seneng apa wedi? Wedi. Swarga seneng apa wedi? Seneng. Tapi kok tindakane, amale boten malah ngathahno ngamal swarga, malah ngathahno ngamal neraka. Niku berarti keyakinane utawa ucapan dusta, ucapan goro, ucapan bohong. Karena keyakinannya boten sampai saged nyuruh piyambake taat, boten iso nerima maksiat. Bondo niki tok Pak masalah Pak. Bondo kita niku nek umpama niku hikmah ben kita niku liya beluakum ayyukum ahsanu. Gini ku ujiane Allah dites kali. Nek pancen imanmu niku emas 24 karat saestu mestine iso nyurung amal soleh iso ngerim amal maksiat wis ngono koyoane simpel tapi kan boten sedanten tiyang saged nek ngucapno wah saged aku seneng swarga aku wedi neraka kabeh wong iso sak nakal-nakale wong niku lek ditakoki milih swarga neraka yo ngene swarga sak napa niku ndablek-ndableke tiyang sak maksiat-maksiate tiyang ditakoni swarga neraka milih yo swarga tapi ngamale mboten mencerminkan mergo dorongan iman keyakinane mboten sampai maksimal
Berarti lesane iki mboten cocok kali iki. Kali keimanan, kali keyakinan. Iki masyaallah. Nah, ini kita nggih samantune dulangi ilmu, nggih ilmu penting sangat memang. Tapi ugi kita niku dikengken ningkataken keimanan, kengken ningkataken ketakwaan. Makanya kan salah satu rukun khutbah Jumatan niku kudu mewasiatkan ketakwaan. Boten nenten wasiat takwa, batal khutbah, batal Jumatan. Karena niku kudu dielingno ben Minggu, ben Jumat kudu dielingno. Kaya aneh lah wis munine khotib yo ya ono ya one yo pancet ngono ae, tapi niku penting saestu. Karena nek kita mboten pikanto napa siraman kados wonten niku, terus oleh kapan awak dhewe. Makanya ilmu siji penting. Tapi memupuk keimanan, meningkatkan keyakinan keimanan itu nggih penting sangat. Maka salah satu dasar keimanan yo ngangge ilmu. Tiyang itu weruh masalah Quran, weruh masalah malaikat, weruh masalah nabi rasul, mergi pikanto ilmu. Mergi pikanto ilmu. Niku nggih dasar, dadi dasar keimanan memang. Termasuk sing dadi napa niku bahan bakar ngunggahno keimanan ketakwaan niku ngatahaken zikir ilallah ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Den ati kita tambah mantep, tambah yakin. Jenengan pirsani Nabi Ibrahim, nabi niku mawon tasik gadhahi ngapunten nggih bahasane dalam tanda petik gak ada keraguan. Masalah ya apa carane Allah nguripno wong mati. Dan surat Al-Baqarah ditambah apa kowe gak iman, nggih iman cuma dereng mantep. Ben ati kula mantep jenengan gedhahi ya Allah carane piye. Kalau Allah ya wis njukuk manuk dicacah-cacah. Disembelih dicacah-cacah, diurak, terus dikengken nyebar petang pancel. Siji tekek nang lor, siji tekek nang kidul, siji nang etan, siji nang kulon. Wis diwasi, akhirnya diwasi dinteni disekseni Nabi Ibrahim. Sing sabarane iku ngumpul balik dadi manuk utok urip. Niku nabi. Nah, kita pikantuk ngoten niku nggih kedhahe nambah keimanan ketakwaan. Termasuk ngatahi zikir ilallah. Salah siji zikir sing mantepno keimanan keyakinan niku zikir la ilaha illallah. Dimantepi ya. Karena kita itu bisian setan, bisian nafsu, bisian lingkungan niku boten namung bendinten tapi bendetik kita niku pikantuk sulungan-sulungan saka mungkin kita mboten terus. Tapi iman kita niku tambah suwe iso tambah apes, tambah lemah, tambah mudun, tambah karaten. Nah, ben boten tambah karaten, ben tambah kokoh oleh nyekeli iman. Niku salah sijine nomor siji ngaji, nomor kali ngatakan zikir ilallah. Ojo dibalik, ojo zikir sik, ilmu dhisik kemudian zikir ilallah. Termasuk sing nebelaken iman, ngokohno iman, nguatno iman, meningkatkan ketakwaan. Karena makin nek iman iki tambah kuat, ketakwaan mesti tambah meningkat. Niku otomatis niku sudah hukum kausalitas. Sudah termasuk hukum sebab akibat. Kenapa kok ibadahnya tambah kencang? Mergo dhek yakin nek umure wis gak suwi. Mesti kadane dokter Pak, koyo ane loro sampeyan iki ra ono tanggane. Koyo ane sampeyan kurang 2 wulan Pak. Nek tak rekso koyo ya Allah, permohonan ya Allah. Wah, akhirnya sholatnya tambah, serge kabeh wong ketemu dijalui sepurane.
ora ronggulan sebuah kuat mergo piyambake yakin nek badhe sedo umure mboten dawa karena nek keyakinan niku umpun tambah mantap mesti amal utawa ketapan mesti tambah meningkat mesti. Nah semanten ugi dadi indikator lah kok wong iku amale tambah sudo lah kok amale tambah arang-arang mergo keimanane tambah mudhun tambah tipis mergo kita niku mboten malah malaikat nek malaikat niku imane stabil ra ono penurunan tapi ora ono peningkatan stabil piyambake pun saged ningali alam malakut alam gaib sebagian pun ningali wis gak iso nambah gak iso kurang malaikat lele kita niku imanuna yazidu wa yanqus yo iso tambah iso mundak meningkat yo sok-sok yo kumat bareng nek wayahe sergep-sergepe koyo ya budal dhisik sawar kepo sapa astagfirullah ngebang tapi wayahe kumat wis klewas pancen iki menungso makane kita kudu dirino tiap Jumat ya minimal wong Islam minimal sak Jumat pisan kudu ngrungokno usikum wa nafsi bitaqwa ngrungokno ittaqullah haqqa tuqatih iku kudu oleh bakare sapa niku nah wis gak tau Jumatan masyaallah makane kan diaturaken ana wong kok sampai gak Jumatan ping 3 mati suul khotimah hati imane wae sampai diancam ilmu kangge nunggakno keimanan keyakinan ben make amale ya tambah mudah zikir kangge ngatepno keimanan ben atine anteng tengene Allah selain itu donga iku penting doa usilahul mukmin benteng kita senjata kita salah siji wong mukmin nggih donga enten beberapa donga sing saged napa nggih nyurung kita sebagai ikhtiar nyurung kita saking jero saking jodoh termasuk kangge kita nyurung supaya ngatahaken amal swarga ngedoi amal neraka insyaallah sering dengan Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'a wa arinal batila warzuqna istinaba. Ya Allah, perlihatkan padaku yang hak itu benar-benar hak. Sing hak pancen kudu takoni hak. Jenengan dadekno kula niki ngakoni iki hak, yo iki hak. Banjur terus kula manut sing hak niku. Manut hidayah, manut ilmu, manut sunnah Rasulullah. Lanjutnya dedarakan kula sing batil niku saestu batil. Ben kula saged nedha jenengan paringi kekuatan kula saged nedhoi. Warzuqna tinaba. Jenengan paringi kula rezeki saged nedhoi. Karena saged nglampahi ketaatan kalih nedhoi kemaksiatan niku maunahe rezeki saking Allah. Mboten saking kekuatan kita, Pak. Aja akon-akon. Dawuhe guru kula, wong lek wis kadung nglakoni ibadah, kok akon-akon, aku lho iso salat, aku lho iso ngamal, aku lho iso apik ini kobong amale. Kita saged nglakoni amal sae niku merga pitulungane hidayah maunah inayah saka Allah. Senajan kita saenten maksiat kok saged ngaduk, mboten meru, mboten katut niku nggih pitulungane Allah, mboten mergo kita. Mboten mergo kita. Nek kita niku apesane. Kita niku wa khuliqal insanu dhaifan. Manungsa niku diciptakno apes lemah. Lemah kan yo kok nek nanggone ngibadah lemah, ora semangat. Nek nanggone maksiat gampang kan katut. Iku asline ngoten asline. Manungsa niku pengenane nek
ngibadah alas-alasan ora semangat, tapi nek maksiat pengene akas cepet. Niku asline ngoten. Cuma kok alhamdulillah kita saged ngibadah taat kanthi sae, ngedoi maksiat yo kuat. Oh, berarti pikantuk pitulungane Allah. Bahkan Sayyidah Aisyah itu, Sayyidah Aisyah itu diijazahi donga kali Kanjeng Nabi. Mungkin sebagian jenengan iki besok iki hadise tenggene Sunan Ibnu Majah kali Sunan Ibnu Hibban. Tenggene Sunan Ibnu Hibban iki kula waosaken. Allah niki gawe domir mutakallim wahda. Donga niku Pak, enten sing gawe domir mutakallim ma'al ghair kita atau kami. Enten sing damel mutakallim wahda niku aku. Nah, saran kula ngenten. Nek jenengan boten lagi posisi jamaah, boten posisi iman, maka jenengan bebas. Damel donga sing sehote mutakallim wahda utawa ma'al ghair niku bebas boten napa-napa. Sing ni utawa na bebas. Nek boten dadi imam. Rabbi habli minas sholihin. Ndonga dhewe lho Pak, mboten dadi imam niku bebas. Rabbi fir li wali walidan ya niku bebas. Tapi nek jenengan dadi imam, kok ngimami ndonga niku nek saged ndamel domir sing mutakallim ma'al ghair. Sing nyebut kami, aja aku tok ngono. Karena itu termasuk bentuk keegoisan. Nek kita ndonga aku ya Allah jadikanlah aku orang baik. Makmume nggur amin aku manopo. Ngamin itu. Ndongakno kulo dhewe. Nah, kadang kita mboten sampai beratusan. Nek saged nek salah satu apa nggih, ya sajane mboten sampai syarat sajane. Cuma sebaiknya seyogyanya nek dadi imam ndonga lho nggih. Niku ndongane gawe domir sing jamak, sing untuk kami semua. Robbana atina, Robbana hab lana niku sing nana niku digawe. Nah niki kebetulan Kanjeng Nabi mulangi tenggene Sayyidah Aisyah damel sing mutakallim wahda sing aku. Maka saged digantos kami saged digantos. Allahumma as'aluka minal khairi kulli. Enten ulama sing maos Allahumma inni as'aluka al-khaira kullah. Damel napa niku mutaaddi bimaf'ulaini. Tapi enten sing neten redaksi satis niku minal khairi kulli. Ya Allah, kula nyuwun kebagusan sedanten. Ajili wa ajili, baik kebagusan dunia maupun kebagusan akhirat. Kula nuwun ma'lamu wa ma'lam a'lam, baik kebagusan kebaikan sing kula ngertos utawa kebaikan sing kula dereng ngertos. Kula nyuwun ya Allah, kula nyuwun kebaikan kebagusan sedanten jenengan paring kula, baik kebagusan dunia maupun akhirat. Baik kebagusan iku kula nuwun semerap utawa kula sing dereng semerap sing jenengan semerap. Salawatullah Allahumma inni a'udzubika, ya Allah kula nyuwun reksa teng panjenengan. Saya mohon perlindungan kepada Engkau ya Allah dari keburukan minasyarri kulli, dari semua keburukan sing elek-elek jenengan dobno saking kula ya Allah. Ajili wa ajili, baik keelekan dunya utawa keelekan akhirat jenengan dobno saking kula. Ma'alamu wa ma'lam, baik kejelekan iku kula semerap utawa kula dereng semerap jenengan dobno saking. Masyaallah top iki donga sing dolan. Kanjeng Nabi nek mulane donga iku top banget. Makanya donga itu enten istilah maksur, enten donga ghairu maksur. Nah, nek urutane sing apik iku kita donga iku milih sing maksur riyin.
bareng wonten ditambahi donga-donga sing ghairu makfur. Makfur niku sing dicontohno kali Allah, diwulangno Allah tenggene Al-Qur'an utawa diwulangno Kanjeng Nabi tenggene hadis. Niku insyaallah tok. Selain kita ndonga niku mantep mergo diulangi Kanjeng Nabi, niku makna-makna sing terlebete niku pun sudah meliputi semuanya. Sudah sudah mencakup semuanya. Terus kemudian dungane mariaten Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka nabiyuka wa abduka ma sa'alaka abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nyuwun kebagusan sing disuwun kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku nyuwun sing apik napa sing elek? Mesti sing apik. Nek kita iku nyuwun, kadang kan kita gak ngerti, Pak. Iki apik kanggo aku apa ora kan? Kadang kita kecelik. Kadang itu kita nyuwun sesuatu sing kita anggap apik, tapi ternyata kurang sae. Contoh ngoten. Nyuwun sugih. Sugih niku mungkin kita apik mboten? Wah, apik, Pak. Mau Allahumma nas'aluka al-ghina. Wis jaluk sugih. Tapi dengan pesane enten hadis Kanjeng Nabi. Hadis qudsi malah Kanjeng Allah ndawuhaken. Menungso itu sebagian ana sing tak gawe sugih. Lalu iso ibadah nang aku. Lah apa kok tak gawe sugih terus iso ibadah? Soalnya dia tak gawe fakir. Jadi malah maksiat. Makanya enten tiyang digawe sugih iso saged ngibadah. Mergo kalau Allah nek iku disetting fakir, miskin, iso maksiat. Makanya kalau Allah disetting sugih. Tapi enten tiyang iku sing disetting melarat, Pak. Tapi iso ngibadah nang Allah. Mergo kalau Allah wa in aznatuhu nek Allah dhewe gawe sugih malah ngelamak. Mungkin kan enten tiyang iku sing awale melarat wis suwe, wis kerasan oleh melarat, yo melarat yo iso jamaah, yo iso poso Senin Kamis wong gak ono sarapan, Pak. Akhire yo iso poso Senin Kamis. Kamu sak dikongkon wis iso poso dhewe. Jamaah wis iso budal dhewe. Mergo ora nandani apa-apa wong melarat. Ora duwe sawah, ora duwe kebun, ora duwe apa. Dimalah kali Allah terus digawe sugih. Oh, akhirnya ya wis keteteran jamaah ilang. Poso wis ora, mergo larat terus. Nah, kadang enten iki tiyang niku sebagian hambane Allah enten pancen kali Allah disetting melarat. Mergo nek digawe sugih tambah maksiat. Lah kita itu kadang nyuwun sesuatu sing kita anggap apik, njaluk sugih. Tapi kita mboten sampeyan. Sugih sing kita suwun niku sugih sing ndadekno tambah ibadah apa sing tambah maksiat kan mboten semerah wong durung sugih. Nah, sing pirsa niku apa? Oh, settinganmu sakmene. Engko nek settinganmu tak gawe luwe, engko tambah gak ibadah. Semanten ugi waras sehat itu saya bener. Saya kita jaluke sehat. Memang mungkin. Tapi kita mboten semerah. Kawulane Allah niku enten sing sehat iso dienggo ibadah. Mergo nek piyambake digawe lara kok suwi-suwi, dhek tambah kufur. Tambah fasik, tambah sulo imane mboten kiat. Enten sing tapi enten tiyang niku sing lara niku tambah imane kuat, tambah ibadahe nonton. Nek digawe sehat malah maksiat. Nah, kita kadang-kadang njaluk sehat tok, gak gelem njaluk loro. Padahal kita mboten semerah, apike kanggo kita niku sehat terus, apa ana lorone mboten semerah. Maka sing paling apik diulang Kanjeng Nabi, njaluk sing dijaluk Kanjeng Nabi mesti apik.
Kanjeng Nabi mboten mungkin keliru oleh jaluk, mboten mungkin, mesti apik. Makanya kita ndongane Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kula nyuwun napa mawon sing disuwun Kanjeng Nabi. Kula mboten semerap niki napa niku apik kangge kula sing pundi mboten semerap. Ben sing milihno langsung Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi sing milihno mesti apik. Semanten ugi Allahumma inni a'udzubika ma'adza minhu nabi abduka wa nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semanten ugi kula nyuwun reksa, kula nyuwun perlindungan tenggene napa mawon sing Kanjeng Nabi ugi nyuwun perlindungan. Dadi kula nyuwun nggih napa sing disuwun Kanjeng Nabi. Kula nyuwun isti'adzah, nyuwun perlindungan sing diisti'adzahi oleh Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi niku menghindari, mesti penghindari niku elek, mesti elek. Apa-apa kok dihindari Kanjeng Nabi, didoi Kanjeng Nabi, disuwuni reksa Kanjeng Nabi, mesti iku barang elek. Lah kula nggih kados ngoten niku. Masyaallah. Niku donga sing langsung netut mbureni Kanjeng Nabi mesti bener. Donga sing langsung netut mbureni Kanjeng mesti bener. Terus mari nomor 3. Niki tasih tenggene satu rangkaian dongane Kanjeng Nabi ijazahe tenggene Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin. Allahumma inni as'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha. Ya Allah, kula nyuwun swarga. Tur nyuwun sedaya sing saged nyedhakno kula tenggene swarga. Swarga niku mesti apik napa elek? Oh, mesti apik, sesuatu mesti apik. Cuma kadang kita nyuwun swargane tok, tapi kadang kita lali, kita mboten nyuwun sebab-sebabe mlebu swarga. Nah, kita kadang kelalen niku. Tenggene doa niki napa niku kali Kanjeng Nabi dulangi aja njaluk swargane tok. Njaluk sebab-sebabe mlebu swarga. Allahumma inni as'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa fi'lin atau min qaulin wa amalin. Ya Allah, kula nyuwun swarga, tur nyuwun napa mawon sing saged nyedhakno kula ten swarga. Baik niku rupa ucapan sing iso nyedhakno swarga utawa penggawean sing iso nyedhakno swarga. Mergo kita mboten samerap kadang itu anggap koyane ucapanku iki apik dilalai wae. Nah, dengan doa niki kali Kanjeng Nabi wis diwono nang Allah ben disettingno karo Allah. Settingane langsung direk setelan pabrik. Wis gak usah nyetel dhewe, nyetel dhewe kadang keliru. Semanten ugi Allahumma inni a'udzubika minan nari wa ma qarraba ilayya min qaulin aw amalin aw fi'lin. Ya Allah, kula nyuwun reksa, nyuwun perlindungan saking neraka lan napa mawon sing nyebabna kula mlebu neraka, baik rupa ucapan utawa rupa penggawean. Donga niki topak niki, Pak. Donga sing rangkaiane niki napa komplit sanget. Mboten mungkin keliru donga niki. Mboten mungkin keliru. Karena langsung saking Kanjeng Nabi. Karena kadang kita niku nek donga pengen Pak kula duwe hajat ngeten iki ya apik jenenge wong ya kadang kan duwe hajat. Tapi kadang kita mboten semerap. Hajat niku secara keseluruhan niku apik tenan. Nopo setengah apik, nopo pirang persen apik iki mboten semerap. Kadang kita nyuwun anak kaya ceritane niki Fir'aun. Bapakne Fir'aun niku kan sajane ditakdir kali Allah mandul. Wong tuwa loro niku ditakdir mandul, Pak. Gak duwe anak suwi, nikah kangge suwi. Padahal bapakne Fir'aun niku duwe niki Pak ternak. Ternake mana sampai hasut karo ternake lak wis. Dhewe rabis suwe gak duwe anak, tapi ngingu ternak manaan. Wah, akhirnya
ternake niku ya unta ya sapi ya terus digepuki. Juragane burung manak, ternak manane digepuki, Pak. Digepuki dilawat kersane Allah, enten siji ternak iso ngomong, Pak. Dikudratillah wa iradatillah. Dikandani sampai ditakdir Allah pas ora duwe anak. Mergo nek duwe anak, engko anak iku dadi cobane dunya. Sampe gelem duwe anak dadi cobane dunya, dadi wong sing saelek-elekan dunya. Lah bapake kadung pengen anak, gak apa tak terima. Sing penting duwe anak. Engko tak hormati. Lho, takdir Allah ditantang. Akhire tenanan. Ya wis mari ngene kumpul karo bojomu. Akhire kumpul karo bojone, ya gak suwe akhire lahir Fir'aun. Kelakuan masyaallah naudzubillah. Kan mulai cilik iku jajane ora pinter. Fir'aun itu penggaweane gawe lemari lho, apa? Pengrajin kayu ngoten. Mebel lemari ku apik-apik, mesti larang. Cuma senengane judi. Senengane ku judi, tokoan. Dadi gawe proyek nopo payu dienggo judi. Payu dienggo judi. Sampai duwe entek terus tetep main judi. Jare kancane bandare, awakmu wis ora duwe apa-apa. Sing digawe totoan apa? Kelambiku tak gawe totoan. Wis saking entek Pak. Lho, tenang wani kelambi wani. Wah, akhire totoan tenan kalah. Kalah arep dicoplok, Pak. Dicoplok uduk mlayu. Mlayu. Jenenge itu sajane Aun, mboten Fir'aun, Aun. Ngangge ain. Terus melayu isin, melayu digodhog karo wong-wong. Faraun. Akhirnya jenenge dadi Fir'aun. Nah niku kadang kita niku nyuwun sesuatu sing kadang kita mboten semrat niku estu sae tenanan apa mboten. Tapi nek kita niku nyerahno penjaluk niku nderek Kanjeng Nabi nyerahno Allah mesti bener. Sing dijaluk mesti apik, sing didol mesti elek. Niku bahkan pucuke hadis niki sampai kula tulis pucuk hadis niku wa as'aluka anta ja'ala kulla qada'in taqdihi khairan taqdifi khairan ya Allah jenengan takdir kula takdir sing sae pucuke donga Kanjeng Nabi sing diijazahno teng kene Sayyidah Aisyah. Dadi wis njaluk semono komplite, mburine dijaluk, ya Allah kula nyuwun takdir sing jenengan tulis ten kula niku takdir sing apik kabeh. Masyaallah. Ana wong kok njaluk apik terus. Niku nek gak mulangane Kanjeng Nabi mboten saged. Niku totoke nggih. Pun sing terakhir niki dawuhe dulu nasen istri niku cekasan, tapi nek kita preteli nggih jero sanget. Nek wedi apa-apa mesti nek kudu ngatur. Nek seneng kudune nyedhak. Terus wong nek ngaku wis ayem kali Allah, mesti nek gak kerasan kumpul karo wong utawa karo makhluk. Mergo kerasan karo Allah, munajat karo Allah kados karo kula critakake. Pun enten sing ditandhakan masalah dulu pun sekali pun lajengaken masalah kolomben masalah hadas. Kolomben kita bahas masalah hadas alif kita sinten gangsal apa sekitar gangsal menit. Kolomben kita sampun belajar masalah hadas nih. Hadas niku enten hadas alif enten hadas jadi sing hadas alif kolomben sebagai gangsal utawa 6. Terus kemudian cara ngilangine nganggo wudu pun. Terus enten istilah hadas gede sing jumlahe enek 6 kolomben niku. Sing 3 khusus wedok, sing 3 yo dilakoni wedok yo dilakoni lanang. Terus cara ngilangi hadas gede nganggo mandi besar pun Bapak. Nah sakniki mayahrum apa wae sing diharamno kangge wong sing duwe hadas cilik, apa wae sing diharamno kanggo wong junub hadas gedhe, tur napa mawon sing diharamno kanggo ibu-ibu sing lagi haid utawa nifas. Niki benten-benten. Kula urut sing paling
sekedhik. Tiyang niku nek duwe hadas cilik berarti mboten duwe wudu. Niku sing diharamno namung 3 utawa sekawan. Nyebute enten sing 3 enten sing sekawan. Nggih niku mboten angsal salat, nggih mboten. Tiyang niki mboten duwe wudu kan mboten angsal salat. Terus mboten angsal tawaf, karena tawaf karo salat niki hukume padha. Terus kemudian mboten angsal demek Al-Qur'an, mboten angsal gowo Al-Qur'an. Al-Qur'an mushaf niku. Al-Qur'an mushaf sing bentuk lembaran. Nek bentuk HP nek Al-Qur'ane mboten napa-napa. Tapi nek sing bentuk mushaf, nah sing ngoten niku hukume mushaf sehingga didemek, digowo kok mboten ada wudu, hukume haram. Juz ammah itu termasuk Quran mboten? Termasuk juz ammah. Nggih mboten? Juz ammah. Buku Yasin. Termasuk mboten? Termasuk buku Yasin. Dadi mushaf Quran iku mboten sing kudu komplit 30 juz. Sing penting enek sak ayat Al-Qur'an teng mriku, tenggene kertas niku pun disebut sebagai mushaf Al-Qur'an. Kecuali ayate mek siji utawa loro. Tapi isine liyane iku akeh. Contone ngapunten, buku Yasin. Yasin namung siji, sak surat Yasin. Tapi isine liyane Yasin iku luwih kandel, luwih akeh. Nah, niku mboten sampai disebut mushaf Quran. Tapi nek jeneng cover wis nyebut buku Yasin wis Quran. Nek buku kumpulan doa ngono tok. Telebete enten Qur'ane, tapi nggih enten sing mboten Qur'ane, mboten ayat Qur'ane, maka mboten sampai disebut mushaf. Maka delok jenenge niki dijenengno buku Al-Qur'an, buku sing memuat Al-Qur'an utawa sing namung buku doa-doa utawa zikir wiridan. Nah, boten angsal salat, boten angsal tawaf, boten angsal demek, boten angsal nggo. Makane bapak-bapak kula suwun nek berangkat yasinan, tahlilan niku nggih wudu riyin saking dalem. Nah, kemarin sing bagian beto yasin niku wudu riyin. Terus diharamno kangge tiyang sing junub hadas gedhe. Hadas gedhe junub niku sing disebabno badhe kumpul bojo utawa mari metu mani atau sperma. Niku sing diharamno padha karo hadas cilik tapi ditambahi. Boten angsal salat. Sing junub niku nek dereng mandi besar kan dereng angsal salat. Boten angsal tawaf. Boten angsal demek Al-Qur'an, mushaf Al-Qur'an. Boten angsal betol Al-Qur'an, senajan to dicangking nganggo tas. Terus boten angsal maca Al-Qur'an, maca sing sampai ilate obat-obat. Nah, sampai bismillahirrahmanirrahim. Meskipun suaranya cilik tapi ikine kok obat jenenge maca. Tapi nek nang batin boten napa-napa. Nang batin iki boten disebut maca. Batin ngono. Terus sing nomor 6 nggih niku boten angsal mlebet masjid. Dewe Kanjeng Nabi masjid iki tak haramno utawa gak halal kanggo wong sing junub boten angsal. Sing duwe hadas gedhe mari kumpul bojo mari metu mani dereng mandi besar boten angsal mlebu masjid. Mlebu boten angsal utawa mari sampai badan. Sing junub sing haid dijing loranaken. Enten sing tandatan cekak mungkin kita menghormati subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.